Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katenerman kawlijingan soho kabagian mugio tansah kajiwo kasariro dumateng kulo panjenengan sedoyo waradin sagung dumateng. Wonten pengarsanipun para pundhen sesepuh pinisepuh kasepuhan ingkang dahat kinabekten. Wonten ing ngarsanipun Bapak Dukuh Iswadi Handoko ingkang estu kawula hormati. Ugi wonten ngarsanipun Bapak-bapak RW, bapak-bapak RT, saha tokoh-tokoh masyarakat wonten ing Padusunan Dayu ingkang satah kawula hormati. Wonten ngasaripun para rawuh sedaya sutresna budaya kakung miwah putri ingkang bagya mulya. Wonten ing madyaning pepanggihan siang punika kula ingkang piniji utawi badal wakil saking paguyuban kesenian Jatilan Turangga Muda saking Dayu ingkang dipimpin panjenengan Rama Mas Bapak Bejo Kesnanto ingkang supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kanthi purwakane atur monggo langkung rumiyin kita sareng-sareng dherekaken puja puji syukur wonten ing sedalem Gusti ingkang Maha Kuwasa awit kula lan panjenengan sami dipun paringi keberkahan saha kesehatan sehingga saged kempal manunggal wonten ing papan menika kali ginanjar wilujeng wonten-wonten alangan setunggal punapa. Salajengipun atas nami keluarga geng Jatilan Turangga Muda saking Dayu lumantar kawula ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh wonten ing papan menika awit saking rawuhipun panjenengan. Atas nami keluarga geng Jatilan Turangga Muda saking Dayu ngaturaken agunge panuwun ingkang tanpa pepindhah. Perlu panjenengan meningkani bilik para kadang Turangga Muda saking Dayu sowan ngabiyantara wonten ing sapa panjenengan inggih minangkani awit pamundhutanipun saking kadang kula Dimas Megi Nugroho saha Evita Nugrahani kalian Bopo Seono kalian Ibu Gina wonten ing siang punika Dimas Megi Nugroho saha Evita Nugrahani jeniko ngaturaken rasa syukur mengeti hari ulang tahun putranipun ingkang nami Rafasa Ataris Alfa Rizki ingkang lahir wonten ing wulan September tanggal 19 2000 selikur mugi-mugi kemawon donga kula lan panjenengan sami Ananda Rafasa Ataris Alfa Rizki tansah binaringan kesehatan kebagas warasan saengga ing tembe dadosna lare ingkang migunani dumateng agama dumateng manungsa lan bangsanipun. Mekaten ingkang saged kula aturaken
sadiripun kula pungkasi. Jadi lan kula mudha wonten ing titi laksana menika pentas atur sabda sami. Badhe tampil gangsal bapak. Ingkang kaping sepisan. Rapak barong badhe dipun ataraken para kadang turangga mudha saking dayu. Kalajengaken bapak ingkang kaping kalih Bapak Bantarangin. Dipun lajengaken Bapak Suren Manggolo. Ayo Pak Putri sadripun Bapak Suren Manggolo badhe dipun aturaken Bapak Satrio Andaru. Lajeng Bapak Suren Manggolo lajeng ing pungkasan samangke dipun aturaken Bapak Putri saking kadang-kadang Dewi Arta Widya. Makaten ingkang saged aturaken wonten kirepun Pak Putri. Kula kiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ambreksani. Thank you.
selamat selamat datang. Kami menyambutmu untuk cepat ibu ada di sini. Ilmu
Ayo kocok kocok budol budol. Yeah.